Halo lur, ketemu mana neng channel YouTubeku. Tadi ceritanya dino iki lur, aku arep jemput Fajar Sadboy KW. Dia mau jualan gon bangau lur. Aku iki posisi ini perjalanan. Aku ini dhewean di jero mobil. Aku mau bar teko Klenteng. Neng Klenteng juga kebetulan anek pasar mau lur nang kono anek mbak wedokku karo adik-adike jualan pernak-pernik perhiasan, kalung, cincin buatan tangan sendiri. Contohnya begini lur. Nah, tapi sih dijual mbak wedokku. Ku pernak-pernik lur. Sing disukai zaman cewek-cewek saiki lah, gelang-gelang, cincin, lur. Buatan tangan sendiri lur. Bahane tuku tapi gawe dhewe lur. Mambengi gawe mbak wedokku turu nganti jam 2 bengi lur. Karena ngejar, karena orang gawe lur. Sing arep didol ning Klenteng dino iki gak enak lur, karena wis entek winginane jualan kon SMA 3 diborong cacah sekolah entek kurang-kurang. Jadi mau mbak wedokku jualan karena die wis ngantuk-ngantuk deh. Karena mambengi turun ning wengen. Ya aku posisi ning jalan iki sak teko lur. Iki nyebut barang ya wae. Ning kene nek Fajar Sadboy karo Liko Piye. Iki mlebu gerbange lur. Sekolah. Kayak saya wis angkut-angkut kayak mobil kayak. Kanggo dulur-dulurku, kepiye kabare nonton channel YouTube iki. Semoga diparingi waras lan alfiat. Rezeki lancar, melancar. Ini cuacanya panas mendung lur. Bagus bodo ring-ringkes wong lur. Berkarek ngenteni aku dhewe. Wis foto balik. Ya wis lur, aku arep mod barang dhisik. Mengko dhewe sambung meneh perjalanan, oke? Oke lur, aku saiki baru tekan ngomah lur. Iki mau aku dhewean, dadi gak sidon jemput piye karo Fajar Sadboy KW. Karena Sadboy KW melok pake mau langsung nang Klenteng lur. Daen kono nek pasar iki barangnya numpuk lur iki sak mobil. Oke, barang lur kayak enek enduk, enek kotak segala macam iki lur. Iki galon-galon iki lur. Iki kan ngomah lur kayak barangnya tak nyeluk bocah-bocah sik ngongkon nyeduk nih. So, lur kan ngomah. Iki bocah-bocah iki Liko piye. Turun ke barang tas. Apa kak? Iki pantas koplo jenenge. Turun ke barang jalur ini. Banyu. Turun dulu Mana jalur? Kan banyu Apa? barang mobil. Aku harap unggah dhisik lur. Weh. Lampunya orang diuripne lur. Nang omah sepi lur karena mbak wedok jengon Klenteng mau ngon pasar. Kengko aku delik narep mangkat rono. Paling numpak motor lur. Ben ora macet, jalane nek macet angel lur. Ngolah ngombe sik. Jadi ngono kuwi ceritane lur. Iki videoku iki sing ke-1 iki lur. Dadi arep gawe channel apa? Silahkan komentar ya lur. Arep gawe video apa? Komentar. Ngombe sik lur ben nampakane stabil.
seger. Ya muga-muga video ke-1 iki iso viral lur. Viewere iso akeh, iso ribuan menonton. Ben aku lebih semangat meneh gawe video-video yang menarik. Pokoknya naik wis iso ngantek 1 juta subscriber. Dewe iso jalan-jalan ning Jawa lur. Oh iya, aku mau nggo casan. Casannya malah ketinggalan di mobil lur. Tak njikoni sik. Karena mengko nek gak dicekuk akeh bocah-bocah lur tangane dong gratil. Ngelakno kita aman ken dhisik casane. Karena bocah-bocah podong gratil. Jane dibalik nih lur desane tapi kok gile nggak ngomong jadi bingung ya lur. Barang orang anak kemedun ning mobil iki. Baru jualan kan daerah Bangau, Jalan Bangau, Palembang. Turun ke barang. Kayak jenenge. Masak apa kau? Enggak nang masak banyu. Ya situ ya, buka kalau masak. Iki jenenge Panas. iki jenenge pantas tukang turu iki lho, kerjane turu iki. Turu. Iki turu. Masak apa kau? Banyu. Oh. Weh. Tak masak itu. Belum, bentar lagi mendidih. Sudah juga apinya nah. Ngapo balik? Di. Iki jenenge pantas tukang turu iki lho. Hah? Kayak masak banyu kae. Yo deh. Banyu arep masak kuah. Dijualan besok. Dewe aku arep istirahat sebentar lur, baru makan mandi mangkat ngering-ngering sik. Ben karo ambekan. Cihuy, asoy. Ning kene asepe jek akeh lur nang Palembang. Ini kebetulan omahku pas pinggir jalan lintas Sumatera lur, daerah Musi 2, Palembang. Jadi yang kedua-dulur arep nang daerah Jambi, opo Medan, pasti lewatnya dalan iki lur, dalan lintas iki. Aku mampir-mampir wae lur, nang kene. Ya wis lur, karena aku keringetan iki panas arep ngusul klambi, arep kipasan sik. Angger video ini lewat nang berandane panjenengan, tolong disupport lur ya. Tolong di like, komen, subscribe, dan share lur, ben video ini tambah berkembang. Oke lur, terima kasih. Sampai ketemu video selanjutnya. Bye bye.